Jadi nggih, dumateng sagung warga ngapunten sadèrèngipun nyuduka, lumampah dicara langen beksan ngambari atur kawiwitan, katuraken panghormatan sampur kunjuk pripun Bapak Karlan Bapak ingkang hamku gati kagungan hajat sesarengan besanipun. Ah, sing ngerantos bubuke ngene. Jane waduh daleme iki besane iki. Nuwun sewu katuraken Pak Yasdi. Iki lumampah Pak Karlan langen beksan kawiwitan, kunjuk pripun Pak Karlan dalah besanipun Pak Yasdi. Lenggah langkung prayogi kawiwitan langan beksan adicara nampi panghormatan sampur adicara langan beksan nderekaken lampahipun sampur kadharengan cara langan beksan lumampah kairing ayak gedhog nah sumangga. Iki katuraken jenipun Pak Besan. Oh
Pisan ser. Ser. Nggih. Nun sewu katuraken dhumateng sagung warga para mitra kelir gumanti nggih. Kersanipun cekap adicara langan beksan minangkani Bapak Karlan dalah besanipun lumampah adicara nun sewu ingkang sampun katuran sampun dherekaken pagelaran mangayu bagya kawiwitan nerangaken swasana ingkang sampun katuran sampun dengan penggalih jengkara saking sasana palenggal lumampah wonten sasana langan beksan kanthi pundhutanipun gending Sembilan Selatan alias Songo Kidul. Sri Rezeki, luwo lu. Sri Rezeki, Songo Kidul. Nun sewu monggo ingkang sampun katuran sampun dengan penggalih Sri Rezeki Songo Kidul. Jengkar saking sasana palenggal lumampah wonten sasana dicara langan beksan. Nderekaken lampahipun Petaraman so dados puja kalaras. Yuk. Sek-sekan sidik betul nopo niki pisan piting klopo ya dek sepindah malih katuraken monggo ingkang sampun katuran sampur dengan penggalih mangayu bagya pinanggani Bapak Karlan dalah Pak Kasti bisanipun nggih Yadi lumampah adicara langan beksan mangayu bagya jengkara saking sasana palenggan tumuju wonten sasana langan beksan ngregengaken pagelaran adicara ingkang pentas ing dalem menika melas pindah malih monggo Pak ingkang sampun katuran sampur kasuwun monggo tumuju wonten sasana adicara langan beksan dherek.